Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi awfa likulli amalin jazain khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in. Amma ba'd. Para kiai, bunyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, bapak, ibu, keluarga besar Masjid Besar Al-Hasan, segenap pengurus takmir masjid, yang mulia Mbah Yai Ali selaku Suriah PCNU Kabupaten Nganjuk, ugi panjenenganipun Mbah Yai Abdul Manan, mantan Kepala Kementerian Agama Kota Blitar, sedaya kemawon Pak Lurah, Babinsa, Babin Kamtipmas, konco-konco grup solawat, konco-konco banser, konco-konco tukang gawe konten jenenge kontainer, ingkang kula hormati, dalu menika kita hadir di tempat mulia dalam rangka ibadah mulia, juga dengan niatan mulia. Mugi-mugi kemuliaan ingkang kita lampahi beto kesaenan fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ugi salam ugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat donya ugi selamat wonten akhirat. Saking Selopuro Blitar kula sowan dipun timbali kapurih sekedhik nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan malam hari ini milad sewak pengajian rutin Senin Waki dan peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senin Waki disingkat sewak. Sewak. Allah. Ngono ki lek wong gak seneng ya dipleset ning sempak. Nggih lek wong gak seneng. Kula niki kagungan pengajian rutin niku pendak malam Rebo Pahing. Rutin teng griya kula niku. Kula jenenge pengajian Boeing. Malam Rebo padha karo iki sewak niki. Tapi kula Boeing. Malam Rebo pengurus takmir kula pesen setunggal, kapan-kapan enten pengajian tulung jam jindinge dicocok nih lho. Takmir niku lho. Aku ngaji ning die rumah saku jame mesti ra cocok lho. Yahmene kok 5:30 lho. Wes ning masjid ndi ngono kuwi. Nanti lek arep enek pengajian iki kabeh iki dideloki, jam-jam iki dibenakne sik. Ngene lho. Yahmini kok 5:30 kuwi lho yuk. Kuwi lho jamu kuwi lho. Jamu kuwi lho. 5:30. Ae lho. Para hadirin, kalau kita bicara Isra Mi'raj, yang ada di benak kula karo panjenengan niku temurune perintah salat. Lek awake dhewe ngomong ning Isra Mi'raj, awake dhewe iki mikir bahwa Isra Mi'raj itu hubungannya karo salat. Padahal redaksi Al-Qur'an niku ndawuhne Isra Mi'raj itu tidak ada hubungannya karo salat. Mergo Allah dawuh subhanallazi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ila akhirih. Terus redaksine linuriyahu min ayatina.
Jadi Isra Mi'raj niku Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj niku dawuh Allah linuriyahu min ayatina, mboten salat. Ben Kanjeng Nabi ki roh ayat-ayate Allah. Ben Kanjeng Nabi roh kebesarane Allah niku misine Isra Mi'raj ngoten niku. Kula mboten patek iso ndonga khatmil Quran. Mangke Mbah Yai Ali mawon kula gretolen niku. Aku ora tau, kula niku ya biyen melu khatmil Quran. Tapi lek kon ndonga khatmil Quran beh gratul-gratul aku. Ki engko malah lek ketok gratul-gratul kan malah ratek pantes. Kiai yo ndonga gratul-gratul. Ini khatmil Quran ini kan dongane ning terakhir nih kata. Jadikanlah lantaran huruf hamzah niki, lantaran huruf ba niki, lantaran huruf tak niki rate apal. Mangke Mbah Yai Ali ya. Ora te apal. Ora pate apal. Lah awakmu diomongi mek mendeli ae lho ket mau. Lah nyapa Kanjeng Nabi kok karo Allah di Isra Mi'raj nih agar Rasulullah tahu kebesaran Allah. Lah nyapa? Mergo Kanjeng Nabi susah. Ahli tafsir mengatakan bahwa Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj niku mergo susah. Siji susah mergo ditinggal pamani, namine Abu Thalib. Lah Abu Thalib niku piantun sing ndekengi perjuangane Kanjeng Nabi. Jadi wong Quraisy niku ketika Rasulullah menegakkan Islam, wong Quraisy ora enek sing wani ganggu Kanjeng Nabi. Mergo ada figur namine Abu Thalib sing disungkani, disegani, terhormat di tengah kehidupan masyarakat Quraisy. Saking sedih wong Quraisy, mergo Kanjeng Nabi kelek menegakkan syariat Islam, semakin hari sing derek kathah, semakin hari sing derek kathah. Akhirnya wong kafir Quraisy niku sedih. Lagi Muhammad kok terus ngomong nih Islam ngelek-ngelek berhala, ngelek-ngelek Uzza, ngelek-ngelek Lata. Akhirnya wong kafir Quraisy sowan dateng Abi Thalib. Pak Abu Thalib, ponakamu jenenge Muhammad ke kon leren lek ngelek-ngelek sesembahan kita. Kon leren lek ngelek-ngelek agama leluhur kita. Pengen apa tuh Muhammad? Pengen jadi pemimpin, kami siap menjadikan Muhammad pemimpin. Pokok leren nek negakne Islam. Pengen jadi wong paling sugih, siap kami Quraisy menjadikan mereka orang paling kaya. Pengen golek bojo ayu, siap. Jaluk sing model apa, perawan enek, rondo enek. Rondo teles enek, rondo garing enek, rondo kemripik yo enek. Sing penting kon leren lek merjuangne agama Islam. Wong ngono nggih Pak Abu Thalib ya wis kok tak omongane. Terus akhirnya Kanjeng Nabi diomongi didhawuhi kali pamane, "Le Muhammad, wong Quraisy modho rene. Awakmu kon leren lek negakne Islam, kon leren lek ngelek-ngelek berhala. Kowe pengen apa? Pengen dadi pemimpin, wong Quraisy siap dadekne pemimpin. Kowe pengen dadi wong paling sugih siap, pengen bojo ayu siap." Apa dawuh Rasulullah? Paman, lamun wong Quraisy iso nyekel srengenge dilung ning tangan tengenku. Wong Quraisy iso ngeluk nyekel rembulan dilung ning tangan kiwaku, saya tidak akan pernah berhenti menegakkan syariat Islam. Abu Thalib dawuh, "Wong ngono le, nggih paman, ya wis. Lek kuwi pancen dadi tekadmu, aku berada di belakangmu." Lah niku sedo. Begitu pamane sedo, wong kafir Quraisy mulai wani ganggu Kanjeng Nabi. Lah 4 bulan setelah pamane sedo, lah kok nusul garwane Sayyidah Khadijah sedo pisan. Lah padahal Sayyidah Khadijah itu perempuan kaya raya terhormat. Wong kafir Quraisy ya ora patek wani karo Sayyidah Khadijah. Terhormat. Ketika pamane sedo, cek rodok duwe backing garwane. Lah niku garwane sedo pisan.
Kanjeng Nabi susah. Lho yo wong lanang iki lek ditinggal wong wedok iki tibane ya susah. Lho jeneng Nabi iki lho ditinggal Sayyidah Khadijah iki lho ya. Mula Kanjeng Nabi ki lek ngelem wong wedok iki sampe dawuh al mar'atu imadul bilad. Wong wedok iki cagake negara, wong wedok iki cagake rumah tangga. Rumah tangga jenengan rusa Pak, pokok make cah-cah rusa. Rumah tangga jenengan ambruk lek make cah-cah ambruk. Di balik kehebatan laki-laki ada perempuan Pak yang menopang laki-laki itu. Mula jeneng Nabi ngarani wong wedok iki cagak. Diomongi kok pek meneng ae. Mulai bojomu takon, "Bu sing ngaji ning masjid mau sapa? Pak Lukman, apa judule?" Lho tenan. Pak Harto kurang hebat piye jadi presiden 32 tahun, Pak. Pak Harto ki jenderal bintang 5. Waktu Pak Harto jadi presiden sapa ra wedi karo Pak Harto? Ditinggali Putin ya ambruk kok. Pak Harto ki laren jadi presiden iki ditinggali Putin kuwi lho. Wong lanang iki tinggal wong wedok kono batin terus, omong ono terus. Pak Habibie kurang hebat piye? Lho Pak Habibie ki lho ditinggal garwane ya ambruk kok. Padahal Pak Habibie ki wong paling pinter sak donya, Pak. Wong sak alam donya ki dilumpukne nek wong 10 sing pinter-pinter, termasuk salah satunya putra terbaik bangsa ini jenenge Pak Habibie. Pak Habibie ki yo saking pintere, tau nggarap soal 10 bijine 11. Lah sampean mesti ra percaya. Garap soal 10 bijine saking pintere, golek ana wong ngronggot enek sing ngono kuwi. Lho kok saged gurune iki gawe soal 10, enek soal sitok sing kliru. Karo Pak Habibie dibenerne. Niki soalnya keliru Bu Guru. Angkanya harusnya begini. Manut. Akhirnya soal 10 digarap bener kabeh oleh biji 10. Krono benerne soal salah sitok ditambahi sitok bijine malih 11. Ditinggal garwane Ibu Ainun Habibie oling Pak Habibie ini. Bendino ning Taman Makam Pahlawan Kalibata menangis di depan makam Ibu Ainun. Ya Tuhan ya Rob, segera pertemukan aku dengan Ainun. Aku rindu Ainun, aku kangen Ainun. Gila. Wong lanang lek ditinggal wong wedok. Oh, dulu kuwi karo sing wedok kereng iki masalah. Wong iki teko sing kereng kuwi. Kupluke kembangan apa polos? Polos tekku ngapur iki. Lha tenan, Bang. Pak SBY iki lho. Iso ngedekne partai jenenge Demokrat, ditinggal Ibu Ani Yudhoyono. Demokrat iki meh dicaplok uang, Pak. Lho tenan. Mula jeneng Nabi ndahune wong wedok iki cagak. Lho nggih, pokok wong wedok apik, insyaallah anak-anak sampean yo apik. Ngono lho. Nabi Nuh kurang hebat piye? Duwe anak nakal. Lah nyapa? Lah garwane Nabi Nuh duduk wong wedok salihah kok. Loh, Nabi Nuh ki nabi, anake jenenge Kan'an nakale. Lho nggih, lho kok iso lho anake nabi kok nakal? Mboke nakal. Bojone Nabi Nuh ki duduk wong salihah. Bojone Nabi Nuh kuwi jenenge Bunuh. Lah iya ta bojone Nabi Nuh jenenge Lho sampean ro ora Firaun iki lha ya elek-eleke wong to, Pak. Wong Firaun ngaku dadi pangeran. Ana rabbukumul a'la. Aku ki pangeranmu sing agung. Lho. Firaun iki ngaku dadi pangeran, elek-eleke wong.
Lho Firaun iki bajingan tengik yo saking suwene lek bajing sampai lho ngopeni bocah iki dadi nabi kok jenenge Nabi Musa. Lah nyapa? Mergo bojone Firaun tu wanita sholihah jenenge Sayyidah Asiyah. Gitu. Isra Mi'raj itu memberi pesan datang perempuan, jadilah sampean wanita sholihah agar lahir anak-anak yang sholihah. Jenengan itu punya kekuatan hebat, Kanjeng Nabi lo ditinggal garwane ya susah. Anak ki rasa dikongkon salat, pokok ibuke salat, anake ya. Anak sing ra salat iki mergo ibuke nak nyolat iki lho. Mergo anak iki gampang melu ibuke apa bapake? Jajal wong lanang sitok ya apa nek sing mangku anake. Tak melu ibuke. Lah ibuke salat ku anakmu lak melu salat. Mergo anak iki gampang melu ibu, awakmu ngadeg ngene salat, anakmu lak nyanding melu salat. Mbok kon ngalih ya moh, ngalih. Golek gendane Pak moh. Ibu salat lho, aku ya salat. Sama Allahu Akbar, anakmu lak melu wah. Sampeyan maca Fatihah anakmu lak mbab. Sampeyan rukuk sujud melu, sampeyan salam melu. Bu, salat. Salat. Ben anake ya rewang ki maghrib mulih maghrib bareng rewang ra mulih. Wonge teko. Nggih kacamata apa ora? Aku pengenane muni, wong iki kacamata apa ora? Lha kok sing nggo kacamata iki cowopoti kabeh to. Becek ki aja pas maghrib, usume wong maghrib deng budal becek iki. Mula ning ngronggot lek nek wong mantu ditulisi maghrib, untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat isya, biuh amplop piro sing ilang iki lho. Anake ora usah kon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, anake ya nutup. Anak-anak yang tidak nutup aurat mergo ibuke ora tau nutup aurat. Ngeterne anake ning TPQ anake kudungan kok ibuke ora kudungan iki lho. Ya apa ora? Ning Blitar akeh ngono kuwi. Ning kene ora iya wong sak provinsi lho. Anake diterne nang TK nang MI kudungan. Malah ibuke nggih celana SMS silite metu sithik. Rambutnya dirembonding, disemir, ya Allah. Kaose ketat, celonane ketat, nek lungguh degek. Anake dipangku ngarep, diseleh ngarep numpak Scoopy. Akhirnya kaose munggah, celonane mudhun. Terus katoke ketok enek tulisane RP 2000. Sampeyan ki cagak. Bu, lek arep melu kegiatan ngopo ae melu wae. Tapi sadurunge melu menengo dhisik suwine 5 menit. Lek aku melu kegiatan ngono kae di sawang anak pantes apa ora? Lek ora pantes rasah melu. Mesakne anake. Mula lek nek karnaval son horeg aja melu. Lho kok malah ibuke joget ho a ho Lho ki disawang anak ora pantes. Enek iki sing melu ho-ahoe. Enggak enek. Ning Blitar ibuke ho-ahoe. Anake ngetutne mburi karo muni ibu pekok. Melu senam senam kuwi olahraga. Tapi golek tempat tertutup, aurate ditutup sing apik. Ngono lho, wong senam kok ning perapatan iki lho. La ilaha illallah, kok malah diduduhne wong. Gek kaose ketat, celanane ketat, akhire kodoke ketok meringis. Ngono ki disawang anak ora mergo sampean kuwi cagak. Lek sampean rusak rumah tanggane ya
Mula sampean titeni wong rumah tangga iki rata-rata lak sing mati dhisik lak sing lanang. Sampeyan delok ning ronggot ki rondone karo dudone akeh ndi? Rondo. Lah nyapa bentuk kasih sayang Allah lek ditinggal wong lanang cagake ji enek. Rusa-rusa. Wong rumah tangga kok sing mati dhisik sing lanang deloken kiwa tengen omah lak jek resik. Ruang tamu resik, kamar resik, pawon resik, umbah-umbahan tuntas, kora-koran tuntas, anake dolan disawang pantes, anake sekolah pantes, baju dimasukkan, baju disetrika, ibuke jek enek. Lah dalek sing mati dhisik ibuke, aduh. Omah sarupa omah. Kiwa tengen jembrung, ruang tamu yuh bleduk tok. Pawon morat-marit umbah-umbahan seminggu dikum tok. Ora-koraan dikum tok, sing lanang ya Allah ndeleh sempak ning meja makan. Oh anak iki dolan numbele meler. Ngono ki sekolah klambine ra disetrika ya ora dilebokne, dilalai ya budal sekolah suwale gak dislerekne. Akhire kacuke metu. Lah nyapa lah bapake ora tau mikirne kacuke anake, mikirne kacuke cagak. Cagak. Mula kula sering kali cerita winginane teng TV One niku enek mbok rondo niku wedok. Lho lek kumuni kleru apa bener ta iki mau? Enek rondo wedok gak duwe bojo. Diundang ning TV One, lah nyapa duwe anak 12. Anake cilik-cilik sing kakung sedo. Ora rabi anake 12 digedhekne, diundang ning TV One. Lah nyapa? Lah kok anake 12 sing 10 dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Iki lho rondo elek ngopeni anak rusa mergo Kula niki mau nembe ngaji ki Magetan, Pak. Teng sunggaling pondok pesantren namine Tarbiyatul Ulum. Khole kiyaine pendiri niku namine Mbah Saifuddin Muhammad. Anake cilik-cilik niku Mbah Saifuddin ki sedo, Pak. Bunya ini enggak rabi neh, anake iki digedhek nih, Pak. Masya Allah. Lho kok anake sukses entuk anak sing entuk gelar doktor, Masya Allah. Iki lho rondo iki lek ngopen anak rusa mergo cagak tenan wong lanang ditinggal cagake ya susah kok nggih napa nggih. Wah kowe ditinggal rewang seminggu endas kok cepot kok. Dadi Kanjeng Nabi susah mergo ditinggal pamane terus ditinggal garwane, akhirnya Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajne. Lah akhirnya Kanjeng Nabi nampa perintah salat 5 waktu. Salat itu ibadah yang mulia. Hingga salat itu karo poso Ramadan beda, Pak. Salat iki karo kaji ya beda. Lek poso Ramadan ki wajib, tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Sampeyan lek lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong. Mula sok Ramadan kok ning ronggot enek wong lanang isuk-isuk kok rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne pancen kuwi wong. Mula sok Ramadan enek wong ronggot kok rokokan tulung yu ndang tuku kacang atom roti sisir terus diendangi. Assalamualaikum Pak D. Waalaikumsalam. Ya Allah luputku ngapuranen. Lagi ngerti iki lho, aku ki lek sampean lara. Lara piye karepmu? Lha iki sasi Ramadan sampean kok isuk-isuk ngombe kopi, berarti sampean kan lara. Pak Dene menteleng lara ndasmu kuwi. Pancen aku gak sirpa. Lho beda. Kaji ki ya wajib, Pak, tapi gak kabeh wajib kaji. Sing diwajibne wong sugih-sugih tok. Sampeyan iki lek melarat karo Allah dipenging kaji. Mula lek pengen ora munggah kaji dadi wong. Mula kok ning ronggot enek wong tumpakane pajero omahe tingkat kok durung kaji, berarti kuwi wong.
Iki sing rawuh rata-rata wis kaji apa urung? Lho lek ngono sing rawuh rata-rata wong termasuk Pak Lukman kuwi asline dikai KH. Urung, Pak Lukman urung kaji, lek umroh ya wis, tapi lek kaji urung. Mula lek ngono Pak Lukman wong mula panitia aku lek mulih tulung sangonono. Mergo aku wong beda kangge salat, sampeyan delok. Salat iki lara ya wajib salat, waras ya wajib. Iki lho Pak. Sugih ya wajib salat, melarat ya wajib. Lho lak beda to. Mulya salat kuwi. Ning rata-rata ora wong Blitar, ora wong Nganjuk, lek wis lara ki kok terus ra salat ya. Rumangsane lara ki oleh ninggalne salat. Sampeyan ra percaya sesuk maghrib tindakon nang rumah sakit Nganjuk. Pas maghrib rono engko sing gluntung turu lak gluntung ra salat. Anake takon, "Bu, ayah kok mboten salat?" Ibuke lak muni, "Ayahmu lara." Lho malah lara kuwi wajib salat, aja kok tinggale salat. Mergo wong lara iki kemungkinane loro, lek ora waras ya lho mati kok ninggalne salat kuwi lho. Sampeyan ki lek ngendangi wong lara kudu wani nakokne piye salate. Piye yu salate, aja ditinggal lho yu. Ora iso ngadeg karo lungguh, ora iso lungguh miring, mlumah, murap. Ora iso lah isomu apa to yu? Kok iso mek ketip ya wis salat karo ketip sah. Lek ketip gak iso yu tenang mripatmu tak remne tak salati. Lah rata-rata wong ngendangi wong lara ki ora wani nakokne salat. Lah tibakne sing ngendangi ya ora. Ya kuwi apa marakne? Tapi masa Pak Lukman wong salat ki kabeh wajib ora, panggah enek sing dipenging mek sitok wong gendeng. Lho sampean sehat kok gendeng, pinter kok gendeng dipenging. Sugih kok gendeng dipenging. Mula lek pengen gak salat dadi wong. Mula lek ning Ronggot kok enek wong ning sawah dina Jumat kok ora mulih Jumatan. Oh berarti sing ning sawah wong yo lek duwe tangga ora salat kok liwat ngarepamu kuwi wong gendeng liwat lho, wong gendeng liwat lho. Dadi wong ora salat ki hina, Pak. Wong ora salat iki jan koyo wong gendeng lho. Duh tenan tak mong. Mula awakmu ki lek duwe anak wedok ayu dilamar cah lanang, aja kok takokne penggaweane. Takokno ngene sing nglantarne iki mau bocahe salat apa ora. Ngono lho yo. Mergo sampean ki lek ndek mantu kok mantumu ora salat, berarti mantumu wong. Lek arep pilihan lurah, milih lurah sing salat. Lek enek lurah kok sampean jelas kuwi lurah ora salat, aja kok pilih. Engko lek lurahmu ora salat kok menang dadi lurah Ronggot, oh berarti lurahe wong Ronggot tibakne tenan. Sampeyan nek milih anek pilihan lurah kok jagone 5, deloken jamaahe, deloken salate. Kok salate sregep pilihan. Lek nak nyolat ojo dipilih. Sampe nek milih wong ra salat, kuwi berarti sing kok pilih wong. Ngene iki dirungokne ya ora penak lho yo. Wong ngene iki sing ra salat yo batin oh cangkemmu no. Lah salat sing istimewa ki salat sing piye? Kanjeng Nabi niku nate masihati Sayyidina Ali. Tertulis wonten kitab namine Wasiyatul Mustafa, karangane sinten? Al-Alim Al-Alamah Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Teng Wasiyatul Mustafa Kanjeng Nabi dawuh, "Ya Ali, lisya'id salasu alamah." Hei Ali, wong bejo kuwi tetengere telu. Oh wong Ronggot kok duwe tetenger telu kuwi bejo, bejo donya, bejo akhirat. Telu.
Iling-ilingen telung. Tetengere wong bejo siji utun halalun sing dipangan halal. Kok enek wong ronggot panganan bendinane kuwi halal bejo. Lho kok ngoten Pak Lukman, mergo panganan itu pondasi amal kula karo panjenengan. Kita bisa beramal, kita bisa beraktivitas. Itu mergo ditopang secara syariat karo panganan. Uang ki lek sing dipangan halal cenderung perbuatane halal. Uang ki lek sing dipangan haram cenderung perbuatane haram. Uang ki lek nglebokne winih jagung ning lemah engko tukule jagung. Lho, muncule ku jagung. Sampe nek nandur dele cukule, sampe nek nandur pari tukule, ora eneng nandur pari tukul suketeki kejaba via valen. Sampeyan iki lek ning weteng sing kok tandur barang halal engko tukule ya. Lek sing kalebokne weteng barang haram engko tukule ya haram. Lho tenan Pak, apa sing kok lebokne weteng iki lho sing marakne gerak-gerik kula karo panjenengan. Mula Kanjeng Nabi berpesan sing dipangan kudu halal. Uang ki lek sing dipangan haram siji akibate abot nglakoni ibadah. Nyapot awake dhewe ibadah ki abot tak duduhi. Ada segumpal daging yang tumbuh dari barang haram. Iki lho ngebot-ngeboti nang ibadah. Kok ning kene kok campuri haram. Oh, abot mlakune kok. Wong peda motor kok pertalite dicampuri banyu. Oh, ya mlaku tapi abot. Tet mandek neh. Digas mandek neh. Ya ngono kuwi. Mula lek enek wong ronggot kok kadang jamaah terus bareng ngono mandek kuwi mergo pertalite dicampuri. Enek to wong modele kadung sregep jamaah yo azan pujian yo bareng ngono ki seminggu ilang. Kuwi pertalite kecampuran wis. Nyapa to kadung deres Quran sak juz, bar salat sak juz. Sedina sewengi 5 juz, 6 dina pisan katam. Yo ngono ki mek seminggu bar ngono sak wulan ilang. Ganti jus apel, jus apukat, jus mangga. Mergo pertalite kecampuran. Wis, wong ki lek sing dipangan haram Pak, campur halal. Kuwi lho, pertalite kecampuran banyu. Abot. Apa meneh peda motor sampean kok campuri banyu mlaku. Apa meneh peda motor sampean kok iseni banyu nyel mlaku napa mboten? Wong kok sing bendina dipangan haram. Angel arep nglakoni ibadah. Wis ora mlaku ning masjid blas. Mergo motore diisi. Tapi lek peda motor sampean kok iseni pertamax turbo. Pertamax adek turbo, dhuwure pertamax. Beh dislah titik nang mesine alus. Digas wus. Pertamax turbo. Wong lek sing diisi halalan thayyiban ning masjid urung adzan, cek lagi ngonekne mik nek klotek. Wus. Melayu ning masjid mergo kuwi pertama tur enek ta wong ronggot iki lagi ngonekne tek-tek wis mlayu ning masjid enek ta pertama turbo ngono kuwi lho. Iki lho Kanjeng Nabi iki lek pesen sing dipangan kudu pertama turbo ben enteng pengajian nggih ta. Mula kok enek wong pengajian urung bar mulih kuwi pertalite kecampuran banyu kuwi. Pengajian rong bar klitih mulih ya kuwi ning kene enek anu nek kira-kira nek isine Nagasari pas rewang ngentit kuwi. Lho apa enek to ning Indonesia ki cara bahan bakar pertama turbo enek yu jenenge sego berkat. Wis. Sego berkat ki cara bahan bakar pertama turbo, Pak.
Sego berkat itu cara redaksi Quran halalan thayyiban, wis halal tur apik. Halal mergo sampean disodakoi, apik mergo didungani. Wis golek panganan sing didungani sak liyane sego berkat. Golek ana. Mula tradisi NU Slametan tuh hebat. Iki lho, pertama turbo. Hoi. Mergo nyapa? Halal tur apik. Sampeyan marung nang Nganjuk entek 500.000 sing di warung lho ora kiri ndungani. Mbak mbok didungani entek 500 lho bakule lak muni sampeyan ngomong kok kemu. Mula aja pisan-pisan wong Nganjuk lek entuk berkat ra kepangan kuwi pertama turbo. Ada seorang ulama besar Mbah Yai Ali, namanya Mbah Yai Sirot. Putrane iki kabeh dadi tokoh nasional. Salah satu jenenge Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Sirot. Sapa sing gak ngerti pintere Mbah Yai Said Akil Sirot, Pak? Alumni Lirboyo, Pak. Mari ning Lirboyo datang Mekah, datang Umul Qura. Umul Qura iki sak Indonesia itu ceritane tiap tahun sing dijukuk mek kalih, Pak. Oleh ra pinter tenan gak iso kuliah ning Umul Qura. Lho nggih. Anak kula iki pengen ning Umul Qura. Kula winginane sampai umroh iki liwat ngarepe Umul Qura iki tak dongakne. Muga-muga le kowe iso kuliah ning kono. Ndak itu. Lho Mbah Yai Said Akil Sirot alumni Umul Qura, atik kumlot. Mbah Yai Said Akil ki duwe adik, dipek mantu Mbah Maimun Zubair. Niku yo ngalim pisan. Mbah Yai Sirot ditakoni, "Yai, putrane jenengan kok hebat-hebat, resepe napa Yai?" Lah kok jawab gampang. "Apa Yai? Anak saya sering saya kasih makan nasi Wil. Lho kok ngoten Yai? Sego berkat ki lek dadi daging sing barokah. Mula berkat ki saka tembung barokah. Lek munggah ning utek dadi utek sing cerdas. Mula putrane Mbah Yai Said ki cerdas-cerdas mergo panganane sego berkat. Lah saiki wong Nganjuk lek entuk berkat gak kepangan, akhirnya dipakakne pitik. Mula sing pinter malih wis salahmu dhewe. Ayo tradisi NU dikembalikan, sego berkat kudu kepangan. Ngono lho Yu. Iling-ilingan ngomongku ki. Sampeyan iki lek krungu tanggane Slametan, tulung lek adang disuda. Engko lek entuk berkat ben kepangan, kadung disuda tibane gak di Yo. Kula iki cilik, anak-anak kula cek cilik. Nah, anak kula cek cilik. Tak didik tak kon seneng mangan sego berkat. Kula niki wah karo sego berkat iki jantenan. Kok pamer mboten anak kula iki sing pertama ranking terus sekolah. Kok pamer mboten sakniki nempuh S2 teng Yordania jurusan usul fikih, Pak. Ranking terus mergo kula iki lek entuk berkat tak dorong anakku tak kon seneng. Sing nomor loro ki ya ranking terus tapi ranking 8. Lha ya lumayan to yo ki lek ra mangan sego berkat ora malah 28 iki malah aku. Bu. Sampeyan delok wong biyen niku, Pak. Wong biyen iki lek ndonga lak ra patek teteh, tapi nyapa ya kok mandi. Mergo wong biyen iki karo sego berkat iki ngestokne. Yo cilikane awake dhewe kelingan apa ora? Tahun 80-an iki. Sampean kok bapake genduren, urung turu lek bapake urung mulih genduren. Ya apa ora? Anake papat, endok sitok disigar dadi papat. Kulupane didum dadi papat, sambel gorenge didum dadi papat. Ora eneng jaman biyen sego berkat ra kepangan ki ra eneng. Berkate wis dipangan iki lho wis entek lho, jek kober godhonge didilati. Mula wong biyen ki lek ndonga ora patek teteh, tapi kok mandi to. Enek bocah cilik nangis, disuwuk, Pak. Oh alah lek maca bismillah wis ora genah, ora tata. Semillah rokem.
Ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku. Puh, cah cilik nangis meneng cepok. Lah nyapa? Mergo wong biyen daharane sego Kanjeng Nabi wasiat Kang Sa'ad bin Abi Waqqas, sampean ki lek pengen dongamu mandi, pangananmu kudu halal. Wasiat Kanjeng Nabi dateng Sa'ad bin Abi Waqqas. Lah wong saiki ki lebih lek arep donga ki fasih, arep donga wudu sik, cah cilik nangis disuwuk Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum. Puh, cah cilik nangis malah njuwrit to, Pak. Mergo wong saiki iki bantal ya diuntal, kadal ya diuntal, aspal ya. Mula wong saiki ora patek mandi. Mergo wis gak mulyane sego Yo. Lek entuk berkat kepangan nggih. Mula ning dinding ngapunten Pak, sampean boleh beda pendapat kali kula. Sego berkat ki tulung aja diganti entah. Mriki enek to slametan mulih oleh lengo klentik barang ngono kuwi. Enek wisane ngene iki. Dadi genduren iki mulih ki lengo klentik, gula, mie, beras, ndok. Wong kula yo ngono kuwi ning Blitar ya enek kula mulih genduren untuk berkat entah. Anak kula mapak, bah berkatin, tak lungi nyoh, lho bah kok lengo klentik, ombenen aku ngono. Loh, apa gak oleh to sego berkat diganti entah sing ngomong ya sapa? Panggah oleh. Tapi sampean ki lek slametan berkat entah kuwi ngrubah piwulange wong biyen. Mergo sedekah ki agama mulang loro, siji apik mateng, loro apik entah. Sing entah sampean tuku wedhus, sampean beteti, terus dipreseki disedekahne entah. Niku jenenge kurban. Kurban niku teng mriki didom tah apa mateng? Tah. Sing mateng jenengan tuku wedhus dibeleh dibeteti, dimasak mateng terus disedekahne mateng. Niku jenenge akikah. Akikah ki sing apik mateng. Kurban sing apik. Lah akhire wong ronggot iki tiru-tiru agama. Wong ronggot iki kan ora patek ngomongni dalil to, tapi apa yang mlaku secara agama. Akhire wong ronggot iki sedekah didom loro, siji mateng, loro entah. Sing entah apa? Becek. Becek nggo mateng apa entah? Cara nggo blendrang terong oleh apa ora? Oleh wong sedekah. Tapi ra usum. Ning ndi yu becek nggawa apa blendrang terong wis pirang dina lek mu pekok yu ngulak ngono. Nomor loro nglayat. Nglayat iku bareng mateng apa entah? Cara nggawa soto oleh ora? Oleh wong sedekah. Tapi ra usum. Lah sing mateng karo wong Jawa wis diwulang jenenge Lah sakniki berkat ra kepangan lho Pak Lukman. Lek ra kepangan aja berkate sing diganti. Dunungno anakmu kon seneng mangan sego berkat. Sampeyan iki lek tuku sepatu keciliken rungokno, aja sikile sing diiris. Wong tuku sepatu keciliken kok sikile sing diiris. Sikil ki wis pakem. Sepatune gedhekno. Berkat iki ket biyen wis pakem mateng. Dunungno anake kon seneng mangan sego ngono lho. Hei. Lah terus berkatmu ki entah Supermie utawa Indomie. Gek bar didongani terus Indomine kok omah kok godhog. Lah kuwi dongane pra yo leder. Ngene iki dilungokne ya ora penak. Sing Basul Masail ya bahas. Ngono kok diperdebatne, aku ora mau perdebatne. Tapi aja ngrubah piwulange wong biyen. Ngono lho. Hei. Berkat. Mateng nggih. Mateng. Ya lek kecuali ning omah ra ning kancane, ra ning sing rewang, ya wis digawe entah ae. Lek entuk berkat didahar Bu nggih. Didahar. Woi. Anake kon seneng mangan sego penting Pak, mulo rasa dirubah-rubah.
Kene ya wis enek to berkat mateng entah. Wis enek. Piye iso ilang nggo berkat mateng. Cukup wong-wong iki senengane ngrubah kok. Wong biyen ning Ronggot iki duwe anak ya dijak omong Jawa, saiki sudah dirubah bahasa Indonesia. Ya apa ora? Saiki ra koyo wong biyen nyeluk anak iki nduk lele mriki. Saiki sudah kemenyek. Dek, sini. Sini. Ada apa, Ma? Minum susu dulu. Pyo. Raine tajin kok susu lah. Saiki basa Jawa ki mulai ilang lho. Padahal basa sing duwe tata krama ki Jawa, Pak. Dudu Indonesia. Bahasa Indonesia penting lho. Tapi cukup ning sekolahan ae. Ning dalem anake dijak omong basa Jawa. Loh, basa Jawa ki ndek tata krama, lek bahasa Indonesia ora. Wong bahasa Indonesia ne mangan ki mek sitok makan. Sopo kok mangan lak makan? Bapakmu di mana, Dik? Makan. Ibumu makan, adikmu makan, anjingmu. Jadi kirike karo bapak iki padha. Dadalek wong Ronggot, dahar, nedo, nedi, maem, mangan, nguntal, badok, nyekek, nyosor, jeglak. Dadal wong Ronggot lak ditata krama, bapakmu ning ndi, Nduk? Bapak kasih dahar. Ibumu, ibu nggih dahar. Iki lho. Adikmu, karo wong Ronggot gak oleh dahar. Anak ini ngisore wong tuwek. Adikmu, adik tasik maem. Ya Allah, basa Jawa kok kaya ngene iki. Lah kirekmu ning ndi? Lah nika dahar kali ibu nika. Wani apa piye kowe muni ngono? Jawa. Sing rada gaya iki blok kene iki lho. Ora lho anakmu terus bahasa Indonesia iki karepe ben nyapa jajal. Ning sekolahan lho ben bahasa Indonesia, ning omah basa Jawa. Bahasa Indonesia ini turu ki mek tidur. Sapa kok turu yati? Bapakmu tidur, ibumu tidur, adikmu, anjingmu. Wong Ronggot, sari, tilem, bubuk, turu, batang, dekok, ngorok. Bapakmu sari, ibumu sari, adikmu bubuk. Iki lho wong Ronggot. Lah kakangmu sing ra tau salat subuh kan ndi? Lah nika batang nika. Jawa Bu nggih. Jawa. Jawa. Anak iki lek dijak omong bahasa Indonesia, engko lak karo mbahe renggang. Lah mbahe ra iso bahasa Indonesia. Wong ning Blitar iki enek mbah iki ra tau omong-omongan karo putune. Mbah, Dek kok ora tau ngendikan karo putune to. Lah, aku ora godak bahasa Indonesia, lho lak tenan to. Lah akhirnya putune delikan, playon, mbae nyemantani di bahasa Indonesia, ya ruwet. Le, jangan mendelik di situ. Apa enek le mendelik iki? Jawa. Enek ulang tahun, barangnya aku jan cocok ini gila, milad pengajian gila. Ulang tahun kok tiup lilin barang iki apa lho. Sama duwe dalil tiup lilin. Dengke. Aku tak takon, sing iso jawab pertanyaan aku tak tukokne Vario. Rungokno tenan. Wis siap? Wis siap? Apa hubungane tiup lilin karo panjang umur? Ngacung, entek wektune. Lah kesuwen randang jawab. Ora eneng hubungane tiup lilin karo panjang umur iki gak eneng. Apa wong sepuh-sepuh Ronggot tau mulang, anak putuku kowe kabeh lek pengen umurmu dawa sing kerep nyebul lilin ya le enek apa ora? Lah terus wong Ronggot, wong Nganjuk terus duwe tradisi ulang tahun tiup lilin iki lho, kondi dalile iki.
Malah teng kitab Ihya Imam Ghazali dawuh padang itu isyarah kebaikan. Jadi padang itu isyarah kebaikan. Yunawwirul qulub. Lah kok malah ditiup toh? Lho ngutek kok ora nyandak. Lah lek arep kok tiupnya apa kok sumet lho utek wis rame teko mikir. Ora mek ngentek-ngenteki korek toh. Lah wong tas disumet lah kok ditiup toh, Pak. Lah lek kok tiup nyapa kok ora nyandak kok utek wis. Iki mau milad enek tiup lilin apa ora? Milad iki yen ana pengajian iki lho. Nyok lilin malah ditiup puh puh. Bareng dikeploki pok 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 lho pekok kok pindho aku. Ngono ki terus nyanyi dirungokne kuping rapena happy birthday to you, happy birthday to you. Lah kok putune dituyul-tuyulne to. Hei. Ora usah tiup lilin ya. Kula nembe ngaji teng kecamatan namanya Srengat, Pak. Hasil Basul Masail LBM MBC Srengat niku dibacakan. Hukum tiup lilin ini paling ringan niku makruh, Pak. Tapi sing kuat haram, Pak. Nah untuk lilin enek nunggang tiup lilin enek. Ya kadang lek anake bupati ngono iki pantes kadang. Lek anake bupati lho kadang pantes. Ya alah. Wong kadang numpak bit kreditan ya alah. Nyapa to yuk kok blonjo brekut ulang tahun. Wong e teko. Wong e ning isor cagak. Bu, ayo wong NU punya tradisi sendi. Aja niup lilin. Ulang tahun oleh-oleh. Tapi isi dengan ibadah. Nah, arep ulang tahun, gawe berkat 50, tanggane diundang. Diwacane alam nasroh ina angjalna didungani berkati didum selesai. Nak unyat niup. Biasa sing nom-nom ya. Ya nom-nom ya. Arek niup. Mula cah saiki jek nom-nom do mati lah senengane tiup lilin kok. Anak iki lek dulang tahun iki karo tiup lilin hati-hati malah ndang mati kayak matine lilin kuwi lho. Bu. Mula lek ning Blitar nek tradisi jenenge ngampirne neton. Teng mriki napa, Bu? Lek teng Blitar iki nek ngampirne neton kok. Dadi pendak netone laire kok Rebo Wage. Pendak Rebo Wage iki disodakoi. Napa niki jenenge? Tiron-tiron, ya kuwi lho apik. Tiron-tiron. Tiron-tiron. Ora usah ulang. Ulang tahun ki setahun pisan, nek tiron-tiron setahun ping 10. Apik endi? Tiron-tiron setahun ping 10. Nek ulang tahun setahun lho nom-nom nyaya. Wis, Bu. Berkate panggah nggih. Mateng nggih. Aja dirubah nggih. Berkat itu panganan istimewa. Nek untuk berkat sampai gak kepangan. Kula niki untuk berkat piro panggah entek. Ora percaya jajalin gawakno ki nggo. Lho kula iki biasa yai untuk berkati tak go ning pondoke anak kula teng An-Nur 2 Bulu Lawang lho. Lho tenan kula iki gak enek kamus untuk berkat gak entek. Ngene iki bengi untuk berkat. Tak terni teng Malang. Le, abahe untuk berkat iki. Kula ngaji kok teng daerah Malang, jam piro pondok An-Nur 2 niku kula mlebu panggah bareng karo satpam. Badhe teng pundi, Pak? Badhe juga ini berkat anake. Wis to gawanono sing akeh engko, entek-entek aku. Nomor loro tandane wong bejo siji panganane halal. Nomor loro
wis panganane halal dawuh Kanjeng Nabi nomor loro tandane wong bejo wa mujalasatul ulama. Dekat-dekatlah dengan ulama, seringlah duduk bersama dengan ulama. Lek wis mangane halal sregepo ngaji karo wong lek wis panganane halal ngaji yo. Ulama itu manusia istimewa di atas bumi ki ulama. Saking mulyane ulama Allah memberi penghargaan innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sing wedi karo Allah ki mek ulama. Saking mulyane ulama Kanjeng Nabi dawuh mautul alim mautul alam. Sedone kiai iki dukane alam. Ulama iki dibutuhne ning donya, ulama iki dibutuhne nang akhirat. Sampeyan jangan katakan ndak perlu NU-NU-an aja. Awake dhewe ning donya butuh ulama. Mergo awake dhewe ning donya ki misine sitok ibadah. Lah ibadah iki cara kita bajuri syaratnya loro, siji kudu ikhlas. Ikhlas ki ibadah mek krana Gusti Allah. Nomor loro syaratnya ibadah kudu padha karo ibadahe Kanjeng Nabi. Sampeyan salat sampeyan untuk nilai pahala siji ikhlas, loro salate kudu padha karo Kanjeng Nabi. Posone sampeyan nilai ibadah lek ikhlas, posone padha karo Kanjeng Nabi. Kaji sampean diarani ibadah, nalikane kajine ikhlas, tur kajine carane padha karo Kanjeng. Pertanyaane piye awake dhewe ibadah iso padha karo Kanjeng Nabi, Pak? Sementara kita hidup di zaman yang jauh setelah Kanjeng Nabi sitok melu ulama. Mula ulama ki warasatul anbiya. Dadi ning donya ki awake dhewe butuh ulama mergo sing nuntun ibadah awake dhewe ki ning akhirat butuh ulama. Bu. Sampeyan ziarah Wali Songo budal dhewe teko nggen apa ora? Sampeyan budal kaji dhewe gak melu KBIH iso apa ora ning Mekah kono? Boten. Sampeyan arep ngindangi dulur ning rumah sakit Karangmenjangan Surabaya. Mek dikai alamat tok. Jalan apa Ruang Anggrek nomor 26 lantai 2. Sampeyan budal rono dhewe ra takon sapa-sapa. Tak jamin mlebu kamar mayit awakmu. Sampeyan umroh budal dhewe ra teko nggen. Awake dhewe ki ning donya ki lho Pak, urusan apapun gak cukup dhewe, Pak. Sampeyan tak sangoni 5 juta budal ziarah Wali Songo ra teko nggen. Tapi gak oleh takon sapa-sapa. Lah ning akhirat sok wong sak alam donya kumpul. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Ngronggot. Sampai soleh ning akhirat budal dhewe ora teko enggon. Wong ora ning panas ngalahni akhirat. Ora enek ulang-ulangan ngarahni akhirat. Ora enek jalan panjang berliku ngarahni akhirat. Wong akhirat iki srengenge kamik dari mailin, kaya sak mil. Ning akhirat akeh wong sing kedelep karo kringete dhewe. Lho lek ngono awake dhewe ning akhirat iki ora cukup dhewe. Lah ternyata Kanjeng Nabi dawuh yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat iki sing kena dijaluki nuno telu. Siji anbiya, nomor loro summal ulama. Nuli ulama, nuli kiai. Awake dhewe iki ning donya kudu demen karo ulama kiai, ben ning kono sok kumpul karo ulama kiai. Mergo Kanjeng Nabi dawuh yuksarul mar'u yaumal qiyamah ma'a man ahabba. Sok ning akhirat iki wong dikumpulne karo sing disenengi. Kok ning donya seneng karo kiai, sok ning akhirat kumpul karo. Lek ning akhirat ning donya seneng karo selebritis, sok ning kono kumpul karo seleh. Ora teko nggen, mergo ning kono awakmu dikai alamat palsu. Akhirnya ning akhirat mek kemana ndek. Sama nek demen karo selebriti sok ning akhirat gak teko nggen. Mergo mek dijak maju mundur. Lho lak tenan to? Lah wong ki lek ning dunya seneng karo ulama, seneng karo kiai, sok kumpul. Jeung Nabi pernah ditanya orang Badui. Jeung Nabi kapan kiamat? Jeung Nabi balik bertanya, "Lha kowe kok takon kiamat iki apa ngamalmu?"
Mboten kathah. Lah iya apa ngamalmu? Ngamal kula niki sing istimewa mek setunggal. Apa kula niki karo jenengan saweneng. Jeung Nabi langsung dawuh anta ma'aman ahbabta. Kowe iki sok ning akhirat kumpul karo sing kok senengi. Wis melu NU, lek melu NU seneng karo Kiai. Lek seneng karo Kiai sok ning akhirat disafaati karo wong enek kirik lho seneng karo Kiai mlebu swarga. Kirike jenenge Kitmir. Seneng karo Kiai jenenge Ashabul Kahfi. Kirik lho mlebu swarga seneng karo Kiai. Kirik sok mlebu swarga mergo seneng karo kirik. Kok enek lho wong anjuk muni gak NU-NU-an. Apa ning akhirat sampean iso budal dhewe to? Lho tenan yo. Aku ki tas mulih ngaji kok Hongkong tak mong. Modelmu ora percaya to? Aku ora sombong Pak, elek-elek oh aku ngaji ning Hongkong tak hitung wis ping pisan. Kula niki Pak, masuk bandara Hongkong turun teko pesawat. Jenenge ning Cina Pak, ning Hongkong kula niki lepal-lepo lho. Arep takon yo takon sapa wong aku ora iso basa Inggris, ora iso basa Cina. Akhire koyo mong pekokno nyawang niwa nengen. Lho kok dilalai enek bocah Blitar TKW Pak. Badhe teng pundi Pak? Badhe medal king bandara. Monggo tumut kula mawon ngetut nih kula. Akhire ngetut nih cah TKW kaya wong kowok. Lho kok mulai iso metu to Pak? Lho sampe ning bandara Hongkong tok iki lho. Kangelan. Kula wangsule karo TKW iki diterne. Ketua panitia pesen, Mbak Yai Lukman jangan ditinggal sebelum beliau berada di tempat dekat dengan pesawat yang akan dinaiki. Mergo ruang tunggune ki ana 500 titik, Pak. Dadi sing nuju bandara Juanda iki waduh pesawate wah jan. Lho kuwi jek ning donya kuwi sampe ra cukup dhewe. Apa meneh ning akhir melu kiai. Sok ning akhirat ditulungi disafaati karo arep banggane apa tening akhirat? Arep banggane salat ya salate wis kaya ngene iki. Goleki dhuwit 10.000 ilang gak temu-temu. Basa salat lho kok kelingan to. Dhuwit 10 digoleki mubeng ra temu. Basa salat zuhur maca Fatihah waladhdallin lah kok kelingan tak gawe tuku pindang ya kaya ngono. Nggih, nggih. Arep banggane sedekah ya sedekah bolo-boloan. Gelem beceki mergo ditonjok. Becek ora yo kiremen aku mantu dhek ya ora morok. Ngono ki lho kok banggane. Ngriki mendak malam Jumat bapak-bapak yasinan. Disukani maem. Bar yasinan pre ngeteri tangga kiwa tengen. Sing kok teri ora sing dik malam Jumat ngeteri sampean. Anake muni, "Bu, griya ngriku mboten diteri." Kono lho ora tau ngeteri rene. Ya apa ora? Wong kaya ngono kok arep dibanggakne. Wis to bangga dadi wong NU ae. Melu kiya, melu ulah. Kok enek lho wong rogot muni gak NU-NU-an iso budal dhewe piye? Aku karo kiai wis paling demen, Pak. Tenan, Pak. Kula iki kadang ya Allah aku penting derek Mbah Iksan Jampes. Aku derek Mbah Iksan Jampes, aku derek Yai Masruhin. Aku derek Mbah Dahlan, mergo kula santri Jampes, Pak. Aku melu NU butuhku nyapa aku sok disafaati Hasyim Asy'ari Mbah Wahab Hasbullah Mbah Bisri Samsuri mergo aku ki ning kono tok bingung wani esuk dhewe nang kono wong kaji tas metu teko maktabe ra iso balik ngene lho enek to
Winginane kula umroh ya nek wong tuwek mulek. Lho kamare ning sandinge kok mulek. Ajeng teng pundi ajeng teng kamar nomor pinten? Niki lho Pak. Lah iki ta Mbah. Dadi goleki kamar iki mek munyer. Ya ning donya lho. Apa meneh sok ning kono. Sok ning kono. Mula jeneng Nabi dawuh dekatlah dengan ulama, mergo ulama ki dibutuhne ning donya, ulama ki dibutuhne ning akhir. Dari NU. Ya Allah, cik 5:30 loh. Wes sing terakhir. Tetengere wong bejo siji panganane ha. Nomor loro dekat dengan nomor telu. Kan telu tetengere wong bejo. Wes lek wis panganane halal, aja adoh karo ulama. Sing nomor telu lek pengen bejo wassalawatul khams 'alal imam ma'al imam. Jogon salate sampean Pak. Sing nomor telu tetengeri wong bejo lek salat iki gak tau dhewe. Lek salat mesti bareng karo imam sama dengan jamaah. Wis iki lho. Wong ronggot aja salat dhewe. Mergo nyapa? Dawe kitab Kifayatul Atqiyah, awake dhewe iki lek salat kok jamaah. Mergo lek salat jamaah ki dituku borongan sampean eling-eling. Wong ki lek salate jamaah ditebas karo Allah. Dituku borongan karo Allah. Piro? Dituku 17 derajat. Iki lho. Sampeyan nek salat jamaah sing didelok imame, kok imame khusuk, kabeh dianggap khusuk ditebas 17 derajat. Kok imame enggak khusuk? Malaikat dalem Gusti, imame piye? Mboten khusuk. Deloken makmume. Engko lek makmume sitok enek sing khusuk kabeh tak anggap khusuk. Akhire kolor didelok nyitok piye kat blas. Masjid endi? Al Hasan. Mosok ora enek sing khusuk blas. Lah nyapa to malaikat duka kabare pantune kepangan wereng. Mula sing salat nek mikir wereng-wereng tok. Malaikat iki kok ngalih to, Pak. Lho kok mlaku ngalih rono. Lho kat arep nang ndi? Ajeng kula setip salate. Lah nyapa? Mboten enten sing khusuk, Gusti. Allah dawuh, "Aja." Lah pripun Gusti? Panggah tulisan 17 derajat. Loh, kok saged? Al jamaatu rahmati, jamaah kuwi kasih sayangku. Sapa sing mlebu nang jamaah mlebu nang kasih sayangku kan tulisan 17 derajat. Sampeyan nek salat aja dhewe Pak. Lek dhewe kudu khusuk. Lek khusuk ganjarane sak derajat. Ora khusuk malah min. Mula lek nek wong rogot salat dhewe iki tak reken wong kendel Pak. Lho, kula gak pamer, sampeyan takon sopir kula. Kula niku lek ngaji gak ketang karo sopir iki kula jamaah Pak. Ngeten iki kula mengke jamak takhir karo sopir kula. Zuhur wis jamaah. Jamak takhir wau teng asar. Niki mengke jamak takhir ngisa, jamaah neh. Minimal karo sopir aku jamaah. Lek salat dhewe beh ya lek khusuk. Wong salat khusuk ya angel kok. Wong khusuk ki kudu ngangen-ngangen maknane, Pak. Cara kitab iki, cara Fathul Mu'in iki. Wong kadang salate ngrasani, salat tok ngrasani lho. Lah piye rukuhe ngarepmu ki lho, lah kok ngepir karo jamuran to. Sampeyan maca Fatihah tapi ngrasani ya Allah, sugih omahe tingkat, tumpakane rada papat, tuku rukuh ya ora kuat. Waladhdallin. Dadi lek jamaah iki dituku borongan. Bu. Sampean percaya kayu sak kilo payu 5.000. Lho napa enten Pak Lukman kayu didol kiloan enek Pak. Syaraté sitok kayu niku enggak pisah karo rambutan.
Kayu ki lek gak pisah karo rambutan, regane padha karo ning pasar Ronggot enek bakul rambutan. Digantung sampean takon, "Mbak, rambutane pinten setunggal kilo?" "Gangsal 1000." Terus sampean muni ngene, "Niki rambutane tok napa sak kayune?" Bakule mendelik sampean ngomong kok kemu lak ngono. Lho sak kayune, kayu ki lek gandeng rambutan, lah kok regane padha karo rambutan. Ora trimo kayune yuk. Sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek. Derajat awake dhewe iki derajat kayu, derajat semut, Pak. Lek pengen payu larang nemplek Masjid Al Hasan iki lho. Masjid iki Baitullah, masjid ki daleme Allah sing marakne salate awake dhewe dituku larang mergo sampean gelem jamaah ning masjid iki lho. Paham kayu-kayu, semut-semut? Mulai besok dan seterusnya jangan tinggalkan jamaah. Mergo sok ning akhirat sing didelok salate, kok salate apik, genah, kabeh dianggap genah. Lah salat sing genah niki dawuh ulama, salate wong jamaah, Pak. Terutama bapak-bapak, jamaah. Jamaah. Ndung nggih. Lho wong gak jamaah ki ya resiko lho yu. Lho, Sayyidina Abu Bakar niki nate nyolati jenazah. Nalikane jenazah disolati niki obah. Lajeng Sayyidina Abu Bakar spontan bat mari salat jenazah. Udarono taline udarono, jenazah urip meneh. Akhirnya tali dhuwur dudari, tali tengah dudari, tali ngisor dudari dibuka brak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah kok jenazah niku dikrokoti ula. Tibane sing obah duduk jenazah sing obah ulane, Pak. Spontan Sayyidina Abu Bakar, "Bat golekno kayu, tak gepuke ulan." Diuncali kayu, ula niki ajeng digepuk. Kanthi kuasane Allah, lho saged nyebut asmane Allah, saged nyebut asmane Kanjeng Nabi. Lho kok ulane mara-mara muni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin, lima taktulunani. Abu Bakar, enten apa jenengan arep mateni kula? Innallaha amaroni an u'adzibalahu ila yaumil qiyamah. Kula diperintah Allah kongkon nyiksa jenazah iki sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng matur, "He ula, apa salah jenazah iki? Kok awakmu kon nyiksa sampai besok dina kiamat?" Ulane jawab, "Salah sepele Sayyidina Abu Bakar." "Apa salah?" "Niki mbiyen nalikane urip ning donya, niki mbiyen nalikane urip ning Ronggot, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah." Tiang niki mbiyen nalikane urip ning Ronggot bendina krungu swara azan tapi ra budal jamaah. Krungu azan ra budal jamaah, sok lek mati dicokot. Krungu azan panggah ning ngarep TV ra budal jamaah, sok lek mati dicokot. Bu, benjing subuh jamaah nggih. Lek tanggane gak jamaah, gak usah dilokne. Sampeyan mlaku karo muni ula. Lek krungu azan, muter TV, TV-ne dipateni Bu nggih, budal jamaah. Nek anake takon, "Bunda, pendak krungu azan kok dipateni to Bunda?" Jawaben, "Ula, Nduk, ula." Bu. Benjing lek krungu azan subuh, bapake digugah nggih karo dipijeti kentole, "Ya subuh, ya subuh jamaah." Kok panggah molet munggah ning pupune, "Ya jamaah, ya subuh, ya." Kok panggah molet munggah no rene yo. Bianterno lek mumitet, "Ya ula, ya ula." Lho kok sing wedok malah jurit, "Lho ya kok ulamu to sing tangi." Mriki sing tukang azan subuh rawuh Pak nggih. Rawuh nggih. Tulung benjing subuhane didelok tambah apa ora.
Lek sampai sing jamaah ra tambah bar komat bengok sing banter Allah. Bu Masjid Al Hasan enek spekere apa ora? Enten spekere. Piye lek didukne ae. Timbang wong kene sok dikrokoti. Mula jamaah iki digaransi karo Kanjeng Nabi, yarfa'ullahu lahu adzabal qabri. Wong iki lek istiqomah jamaah didohne sangka fitnah kubur, didohne sangka siksa kubur. Jamaah. Ngenteni kapan Pak sregep jamaah? Wong umure 50 tahun kok ora jamaah. Apa kurang to gak jamaah 50 tahun? Wong umure wis swidak 70 kok ora jamaah, kurang. Ning donya ae sitok Pak, pokok sampean istiqomah. Jamaah ki lho kena gawe sangu nang akhirat. Lah nyapa maki meneng ora ya oleh. Wong pancen kuwesel kok. Jamaah nggih. Timbang sok dikrokoti. Mulai nek lafat adzan sampe eling-eling. Hayyalas shalah. Bar niku lak terus hayyalal. Wong ki lek hayyalas shalah, kok mesti hayalal falah. Hayyalas shalah ayo budal salat. Engko hayyalal falah ayo jukuk kabejan. Wong ki lek pengin bejo jamaah. Nah azan kuwi isyarah jamaah, isyarah masuknya waktu, isyarah untuk sholat mula azan iki nek hayyalal shalah hayyalal falah kuwi lho. Jamaah. Timbang sok dikrokoti engko mulih mlakune Allah. Bu, pengajian iki judule wis telu kok dilakoni bejo donya bejo akhirat, hati-hati panganane halal, ayo awake dhewe aja adoh karo ulama. Sing nomor 3 salato kanthi berjamaah. Wis kula mboten nerangne Isra Mi'raj ning langit 1 petuk sapa, langit 2 petuk sapa, ke langit ke-7 petuk sapa. Prosese salat 5 wektu asale 50. Petuk Nabi Musa kon balik kabotan umatmu ra kuat, gak tak critakne. Wis familiar cerita Isra Mi'raj. Isra Mi'raj peristiwa yang menakjubkan. Wong saiki lek ra percaya karo Isra Mi'raj wis ketinggalan zaman. Lek wong biyen ngarani Isra Mi'raj irasional, tidak masuk akal. Lek wong saiki Isra Mi'raj mek sebagian malam kok. Teko Mekah nang Madinah munggah nang langit Sidratul Muntaha niku mek sebagian malam mak. Wong biyen lah mendah. Wong saiki gak percaya ketinggalan zaman. Wong sampeyan ndek anak ning Jepang saiki omong-omongan iso. Ya apa ora? Le dalem Bu ning Jepang jam pira iki le? Oh, pun tengah wengi Bu. Lho, iso anake ning kono omong-omongan kene iso. Padahal gaweane manusa jenenge HP iki lho. Sampeyan karo gaweane manusa kadang bingung kok. Lho enek lho HP iki enek WA iki lho. Tulisane persis, Pak. Aku WA sampeyan tulisane lak persis. Koma ya koma lho. Aku ya gumun. Mlakune liwat endi iki? Isra Mi'raj ora percaya karo gaweane Allah. Wong karo gaweane manusa percaya. Sampeyan ulala numpak kapal mibur kadang gumun. Lho sakmene lho, gedine kok ya iso mibur. Lho tak kuwi ra nyandak. Kuwi gaweane manusa. Saiki nek sampean iki lek duwe anak nang Kalimantan, saiki kirim dhuwit, saiki ki ya teko. Kok iso lho. Sampeyan tak nate njukuk dhuwit ning ATM. Gek sing ngitung sapa lho ning kono kuwi. Sampeyan njukuk 1 juta iki lho metune ya 1 juta, tak incen sing ngitung sapa. Sampeyan karo ATM wis ora teko, percaya apa neh Isra Mi'raj. Mula nek enek wong kok muni ngene aja kirim donga, aja kirim arwah.
Aja kirim tahlil, kuwi lek kok kirimne ning ngene alam barzah ora teko. Lek enek wong ngono kuwi jan wong ketinggalan zaman. Wong duwe anak ning Kalimantan saiki ditelepon, "Le, dalem Bu. Ibu kirim ana dhuwit le, pinten 5 juta." Damel napa, Bu? Ngeronggot udan lho, Le. Damel napa, Bu? Ge benakne emperan. Saiki anak sampeyan ning Kalimantan mlebu ATM BRI. Mlebu teng rekening panjenengan diketik anak sampeyan. Khususon khosoh nomor rekening ibu 5 juta. Al-Fatihah. Saiki dikirim lho, saiki teko jenenge transfer. Mosok kirim Fatihah, kirim sedekah, kuburane cedhek ra teko. Lha rumangsamu malaikat kalah karo ATM. Bu, percaya nggih kali Isra Mi'raj? Percaya nggih? Lek Allah munggahne dalam waktu semalam, sebagian malam ini percaya nggih? Ora percaya ketinggalan zaman. Sampai nek njukuk duit ning ATM kan ya ora gumun. Tahu kok inceng, sapa sing ngitung kae? Njukuk 1,5 juta yo metune 1,5 juta tak hitung yo 15 sih. Tak kuwetek breng, sapa ning jero kuwi yo ora ning sing jawab iki. Siji panganane halal, aja adoh-adoh karo ulah. Nomor 3, ayo sing sregep jamak. Pun Bu nggih. Kula teko wau jenengan lungguhe cek tegak ini, saiki wis rada miring-miring nang wis perasaan iki. Enek sing ngene kok wisan. Aku ngene iki arep nerusne iki perasaan wisan. Enek sing sikile teko selonjor, teko selonjor. Ngono aku wis perasaan yo. Ora yo wis kuwesel wisan. Lha kuwi lho mau selonjor, saiki tekok neh, terus selonjor neh. Lha kuwi lho sing ngandiki tulisan susunan takmir kuwi lho. Ini mau kan ditekok saiki selonjor neh. Wis andinge sila, mane selonjor kuwi. Ngono ki aku wis perasaan lho yo. Mohon mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan ninggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah, kagungan putra-putri solih-solihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sedo pinaringan husnul khatimah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang saking pangapunten khususon khosoh panitia ngapunten ingkang kathah wau panitiane kula kerjani Pak. Kula teko Kediri wis jam 4 wau. Sing WA tak omongi, "Yai, sakniki wektune teng Ronggot lho." Mila to aku. Kula sakniki jek ning omah kok wedi sing panitiane. Padahal aku wis meh teko kene. Kula niki wau nembang iki Magetan dadi urung mulai. Pun niki sing dongani sinten mawon nyumanggakne Mbah Ali monggo. Ngapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.